Agung mugi-mugi saestu kadhareman panjenengan pikantuk liring murwat jumbuh amalipun piyambak-piyambak. Lan wonten dalu kang menika nggih Mas Agung gelar ringgit wajucal mangke lakone menapa kula nggih dereng mangertos kira-kira yani wahyu ketentreman turunipun wahyu ketentreman. Mugi-mugi saestu tentrem ayem anggenipun lari kalih menika anggenipun lelumban wonten keluarga enggal ugi bapa ibunipun tansah guyub rukun ngemong wayah sak turunipun. Mbok beli namung katen terang parogi kula matur kathah nggih wis wayah limbukan mengke enten sing nyanyi mestinipun lah niki kurang parogi kula matur kathah mbok bilih ana sing kresula ndang cepet-cepet rasa suwe-suwe ya Mas Agung nggih. Namung mekaten mugi dadosaken pangapunten sedayanipun sugeng lelenggahan sugeng ngangkedhapi pasukatan sampun katur ngantos paripurnaning bargan dalu kaliyan kasmanten arukalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Come on.